Barang bekas jangan dibuang, guys. Lah iki lho, guys, aku bengi-bengi iki meluangkan waktu, menyelakkan waktu untuk apa? Mempercantik meja dan kursi iki lho, guys. Iki memang usianya sudah tua ya, guys, ya. Dan warnanya ya sudah mulai pudar, tapi kayunya kayu api, guys. Makanya iki piye carane ben jadi cantik akhirnya tak tukokke yang namanya apa? Pernis. Apa ya? Basane apa ya selain pernis ki? Plitur. Nah, plitur dalam bentuk sprei ngene iki, tak semprot-semprot, ya iso dhewe ora usah dadak golek tukang kayu, guys. Aku ki yo iso spek tukang kayu ya iso. Lah ngene iki kan tinggal semprot-semprot ngono kan gampang. Sebenarnya semua pekerjaan itu kita bisa, melakukannya, wanita itu bisa melakukannya. Garek karep apa ora, garek wani apa ora, ngono lho, guys, yo. Nah, seperti juga ngene iki, kadang nek wong sing ngomong, "Ora iso aku, ora iso warnet, ora iso mlitur." Halah wong ngono garek nyemprot kaya ngene kok ya ora iso to yo. Sing penting ki disemprot, rata ngono kok dadine apik, gilap, kilau, kinclong, glowing. Ki delokno ki. Tak putar puter putar puter ngono piye carane ben rata semprotane ngene iki. Mbuh bener apa ora, tapi ki yo aku ki wis mau maca cara pemakaiane yo pokoke disemprot. Sing penting ora njendel ngono ya, guys, ya. Lah iki lho, guys, yo. Mau niki asline iki warnane iki wis pudar, tapi ternyata setelah menggunakan iki semprot iki mau, warnane dadi kinclong glowing. Aku semakin cinta iki. Lah iki sing sijine kan iki anake loro iki, anake loro. Semprot yo, ketok to, guys. Perubahane ketok kan? Mau sing tidak berkilau, tidak glowing, tidak kinclong, saiki wis dadi kinclong meneh, ngono ya, guys, ya. Dadi kowe, kalian, Anda sing duwe misalnya apa ya jenenge ngene iki, furniture wis rupane elek-elek ngono kuwi, ben kinclong, ben ayu meneh ki tukokno ngene iki wae, guys. Ora usah bingung-bingung, wis to tinggal semprot-semprot ngono wis dadi, ngono lho, guys, ya. Dadi segala sesuatu yang wis rada elek iki ya piye carane ben ayu ya didandani, jangan dibuang, ngono ya, guys, ya. Kecuali memang wis rusak sak ngono wis buak. Nek ngene iki kan iji apik ya piye carane didandani ben tambah ayu, ngono, guys. Seperti juga bojo iki wis ngono kuwi, aja diguak, guys, ngono lho. Bojone ora ayu terus diguak, ijol sing golek ayu, ngono. Bojone ya dandani, dirawat ben cantik, ben molek ngono. Wis barene semprotan meneh iki, guys. Iki lho, sing siji wis tak semprot meneh. Dadi wis ketok kan perubahane, mau warnane buluk, saiki warnane, coklat-coklat kayu, dan sing genah kuwi lho, glowing kinclonge iki lho. Tapi iki bengi, guys. Jajal sesuk kaya ngopo ya, guys. Soale mataku iki rada ora patek-patek nganu, rada rabun-rabun ngono nek bengi. Jajal sesuk hasilé piye. Tak tunggu hasilnya sesuk iki. Delok isik. Nek sesuk kurang bener baleni neh.